Maga. Seniman sing putri Seniwati kaya ning lumpuk awake remuk kopi mangat jami kandeng renteng-renteng ato teraruntungan. Kaling kudu eling marang sing peparing. Mrikine eling marang Gusti Ingkang Maha Kuwasa. Dene wis peparing wujuding jodho. Mas Febri Prasetyo, dalasan Mbak Windiani Supratnasari. Mugi-mugi anggenipun bangun bebrayan Bale Wisma, tansah atur runtut pindo mimi lan mintuna. Amin. Mboten pinisahaken donya tekan ning delahan. Enggal-enggal pikantuk putra putri ingkang soleh lan soleha. Allahumma amin. Amin. Nggih, mugi-mugi tembang menika nggih saged dados jampining sayah nggih. Jampining sayah sarta panglipuring penggalih. Ngaten nggih monggo dipun lajengaken setunggal pupuh mawon. Sing omahe cedhek ngampirke. Mampir. Sing tepi. Sing tepi ya panggah ngampirke. Mampir nggih. Ngoten. Mas Gareng ya ngampirke monggo. Kambil ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro telu tunggal mawon lho niku lek jenengan
Ora le loro telu ya rata yo. Sekitane pinten, Pak? Sekaman. Oh, sing penting pokok guyub lan rukun. Ngoten nggih. Kedadil lho, Pak nggih. Yo. Oh, jenengane. Hama Moga-moga
panggi. Ambekan. Aku yo ambekan yang gini. Tak surung kok gini. Napa? Tak surung ambekan. Boleh malah muter. Lah kalau tak gini napas buatan malah repot. Lah gini ku sing bahaya. Malah keracunan sama. Keracunan malah. Ya. Bacot gini. Ih, monggo. Pak Genjat. Jamune pak. Ojo lali pameliku. Luar biasa, malam hari ini sudah bisa memberikan yang terbaik kagem konco-konco dulur-dulur geger.